Madiun Ngawi kagem Pak Digatot bar iki terus Taman Juruk. Nggih. Yen aku kangen kangen karo sliramu. Iya. Aja mati-mati nduk nene. Tak sawang-sawang. Sawang apane? Fotomu ning dompetku. Oh, fotone to? Yen aku kangen kangen karo sliramu. Terima kasih bosku. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Pak Darwoto ya arep nyawer ning ewo. Apa kowe ra krasa Kaya kudu geblak nih. Ah iya kene. tak batin sebentina ra bakal ilang. Iya, ayo Digatot. Duitmu nih dompetku. Iya disebrah, Terima kasih, disebrah. bosku. Masuk. Ya, semoga tambah lancar rezekinya. Oh, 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 oh. Penake lho, Mas. Ya kalaras. Wah. Terminal Madiun Ngawi gandalanku. Ora bakalan aku senengane ati. Ambiyen aku duwe pacar, anake Pak. Kukira bakal becel ana ning pinggir lapangan. Terminal Madiun Ngawi gandalanku. Ora bakalan aku lali ati. Abiyen jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning. Ayo diterima joget. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin sebentino ra bakal ilang fotomu ning hatiku. Apa kowe ra krasa tak batin sebentino ra bakal ilang jenengku ning hatiku. Wah, Gibran gowo pengawal. Iyo, iyo, iyo.
Terima kasih pula untuk Terima Bapak-bapak kasih. Hansip yang setelah setia sampai saat Yeay. ini.